Tartamtu, aku minongko putrane
Kanjeng Rama Prabu Rahwana Raja kudu bisa ngayomi praja marang Kadhi Raja. Bagus. Aku saguh, Kakang. Bagus. Ngono ku aku saguh, Kakang. Yo. Yen kaya mangkono ngenteni sumping Surya. Siapkanlah dirimu di Lonjong mimis lakumu, Nyang Romo. Kakak duka Raden. Anggen kula sowan mboten katimbalan. Ananging Raden, anggen kula sowan menika badhe ngaturaken perkawis ingkang sanget wigati. Ingkang kedah paduka mangertosi Raden. Pakang wigati. Yo. Enggal matur. Kepareng matur. Kangen kula mundi jejibahan ing kepaduka sampeyan. Kula sampun saged nglampahi tanggal jawab. Inggih, jejaki wonten ing tepis wiringing praja ngalem. Ananging kangen kula jejak mangertosi wonten duta saking si Rama Wijaya ingkang awujud wanara. Banjur wis bisa mbok kekesake apa durung? Menikih Ratu, kula sampun saged. Bagus. Bagus. Iyo ngene iki lho, Di. Yen to diparingi jejibahan iki mesti duweni tanggung jawab. Ora nerwake tanggung jawabe. Mangkaten to, Kang. Yo. Nuwun nggih, Ratus. Kula sampun sampun. Damel ataman menika wanara menika. Yen to wis ora bisa nyawang, sak mesthine ora bisa mlebu ning ngalung Kadiraja. Ra yo ngono to. Ananging Raden, manoman menika boten saged sinangga enten. Lirik. Anggen kula damel caca netra menika saged cabar. Malah keporo wanara menika sampun tumuju wonten ing praja malem. Bangsat anoman kowe. Sare. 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 Kakang. Ojo asu mlang. Ana adhimu kang mabar ana ing papan kene. Tak sampeyan. Yo, kabeh. Lan kowe kabeh ora gagah iki. Yo, kabeh kakang. Tak yo jeneng sira wis tumu dhewe. Kebiar kowe sayang Rama. Mbokang saka kuwi. Tak jaluk. Jeneng sira kabeh. Jejaga ing beteng sisih kulon. Atak sini. Wonten timbang kau. Saluk kowe jejaga ning tepis piringing samudra. Kelana aku bakal jejaga ning kutha raja. Nggih, sendika wis tlaten dawuhku. Ayo, ora sah kesuwen. Ayo, sewan-sewan iki. Ayo.
Sopo Hanuman Hanuman yen ora kleru jeneng sira wadutane Rama Wijaya ya pancen bener aku dutane Prabu Rama Wijaya bakal tumuju areng Adiraja kowe sapa katak siri sing dijaga nang papan ke. Warmu yang endi? Nang kodi ojo. Warmu mubuah nang hanko. Yo. Anuman, kedek putih. Orang itu. Kowe kudu bali. Jejering dut payen to durung kasembadan apa kang dadi sediaku. Bakal tak lakon. Gimana jawabmu? Yen ora pengen tak kletak ya bali yo. Mangerti yo.
Sopo wae kang kumowani ngalang-alangi lakuku. Kelakon bakal mati. Oh, yang kamaro. Tebyak dadamu sundur pada wae. Wah!